arah. Alah iya. Delok kesana. Terus piye mas? Monggo pinang. Ayo Pak De. Calon mantune Pak bojo ya dhewe. Ya enggak ya, mbahmu kono. Calon mantu kono Pak De. Tangane ngene iki lho. Oh. Gak ngene. Aja ning ngarep ning mburi ngene kok jempole ning mburi. Masuk ya. Janjane kawena ngendi? Gelanganmu.
dadi alesane. Sapa wong sing ora gelo kadung dandan sampean ora teko. Ale ale ki campur sari kok ndira elok men nggih. Elok men campur sari ngendi? Lha nek saking tanen, Pak. Oh, kuwi ora ketok. Urung iso nanggap ta Pak Triyo ndira ya. Oh, bose iki. Bose ini kali Pak. Duding kono masuk. Yo. Masukin saiki Pak. Ya, oke yo. Jan-jan nih kawino ngendi tak tutup.